Kok nguyo banyu iki? Mau lo racun-racun. Oh, racun mau ya terjadi huru-hara mau. Huru-hara nek mau. Nggih, wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baleni. Assalamualaikum. Ya Allah, wong semenake njak calon kok. Sendal kok mak pojok kono tak siji mau aku weruh. Heeh. Sitil ta. Ngene. Ning pojok kono tak. Kudune ancen buanter ngene iki. Kudune banter sa. Sembanungan ingkang sampun jawab salam kula nggih sing dalu sedaya kemawon. Para tamu undangan ingkang rawuh dalemipun Pak Noko. Mbak Ani ya. Nggih, leres. Ugi pandemen-pandemen ketoprak ingkang dalu menika rawuh sedaya walafu tumplek-blek Kuatah sangat niki. Mungkin sudah jam malam nanging tesih luar biasa. Nggih. Sembanuwun nggih Pak, Bu. Ingkang kagungan kersa sampun kersa nimbali kula sak kanca kanggo acara seneng-seneng adikku lanang. Dek Niko. Dik Niko dibuang sengkolone, muga-muga seger warase. Nggih. Panjang umur, bahagia, sehat. Upama wis mari kok ya. Wis mari wis numpak jiaran. Jiaran kok mantep aku kowe apa aku iki koyo jaran wedok. Ora. Jiaran ngono ra iku aku iki kok iso. Nggih. Pokoke doa terbaik kanggo adikku Niko. Sekolah pinter ngajeni ya pinter. Nggih. Apa yang juga cita-citamu semoga tercapai sayangku. Nggih. Neng aku gak harus ngasuhi Dik Niko iku sing ndi? Apa kaya sing gemoy? Aku ora ya ndek awan tok sediluk. Wis bubuk menawa ya. Ya wis lah, yuk dikasih hiburan wae, gak usah pakai lama, gak usah panjang kali lebar sama dengan volume. Apa kucing ini? Panjang kali lebar kali lebar ya, Mas. Pun aturi wonten kangen ning ati. Saking Pak Jayadi. Ati tep ya, Ci. Iya. Saking Kang Masit, telatah wirun winong iki Mang Yadir. Hadir. Salam kanggo Pak Jayati ya, Mas ya. Nggih. Nembe mirsani streaming, mbok menawi saking tuan rumah badhe ngersake tembang. Monggo nggih. Yuk, cus monggo. Kang saking Pati Kota. Saking Waturangga. Saking Kudus.
wong ayu pepujanku hati susah mong kangen sliramu kompak tenan ya. Bapak guru. Awas. Ha, ha,
Irun. Dalemipun piyambak. Nggih. Karena jarak kita ya Pak Ceketi tidak apa-apa titip-titip Mas. Sesuk Iya. Mas sekolah. Nah ya Mas, sekolah nah sesuk Sesuk ya Mas. ya. ning Tegal Dawa nggune Mas. Cedak wae. Cedak paling 2 jam ya. setengah Oh iya lah Mas, pokoknya. cedak masih saya iso dijangkau kok Mas. Yang penting kan kangennya terobati. Sambil menunggu permintaan coba konco-konco bapak-bapak simbah-simbah sing rawuh. Nggih. Disapa-sapa saking Tlatah Kudus. Pak Ya, Adikku Gun. Pak Gun. Bos Miaya, Pasukan Langit. sahabat dan teman-teman. Mohan dari Cookies. Bawa Pasukannya Pak Turonggo Yakso. Mbak Wage. Dik Kudus Nopal. bara, ya ya. Dari Cookies. Di Andre. Waduh Rangga Mas Agus. Hop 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 hop. Ini kakean kok. Oh iya, kakean kowe kok. Boy, Mas Gembon. Terus sisa kene saking Tlatah Ngawen piyambak Mas Agus. Ya. Bunda-bundaku, bunda piara-piara aku. Bunda-bunda. Rama budaya. Kok ceklek-ceklek ngono nek pas aku mlongo lo an. Iya. An. Anang. Anang? Oh iya iya ya. Niki Bojone ya An lho. Iya an. Ani. Ani nggih. Niki mboten wonten pamundutan saking tuan rumah. Boten. Nah, kok saking ibu-ibu wonten ngajeng tesih dek seger napa ampun ngantuk, Bu? Ngantuk bareng jam 12 luwe. Oh iya bareng. Mamane ya saking Dek Iqbal ya Dek Iqbal ning ndi ya iku Iqbal iku. Iqbal ketoke saking ibu Lubuk. ya? Pasukan Bulus. Oh iya pasukan Bulus Mas Agus. Lek bodeng sak kanca Bara Kudus. Masa aku nyanyi double-double iki? Ketoke sing berhubungan dengan memanuk itu kowe kok. Memanik. Oh iya iya iya. Ya wis memanik Tidak Mas. jadi masalah. Karena aku wanita yang bisa diandalkan, aku wanita yang kuat, aku tak yang double Mas. Yo jus. Asik deh. Pak Uwut. Pak Wot. Saking terangkel rombongane sing duwe rica-rica entok. Iya, biasanya nyanyi ya, Sam. Kok kan nyanyi. Ya monggo. Wahyu Sumar Munas. Sumur Munas. Iya, Pi. Ya, koplo mawon Mbak Puji. Gumbukan klub. Siwalan Pati Kota Masih. Ivan Simbe. Mbak Iis. Yang dari kawan Sarembang. Mani Pegandan di
kasihku mung hanggar temendung atiku kang nguyo yen tak gambuh aklayo. Hey! Misi, misi, misi. Namanya elender. Angger kadung mangkat, ono sing gak mangkat iki. Ana sing gak mangkat wae tilu. Angger rapate ono sing piye lah ya? Piye lah? Sing Angger mangkat mek sitil piye lah? Sing gak mangkat mek sithik yo ngene iki gak ono dalane blas. Biasanya kan sing mangkat kan akeh. iya kualik. Iya, piye sing bener piye? Piye ya? Piye ya Rom ya? Embuh ya, angel kok ya. Lendeng nganti bilung nang Lek aku sapa? sama dhewe. Lendeng. Lek endeng. Kamu mau nggak birunya cinta? Mau dong Mas. Iya. Apa ini? Apa ini? Apa itu? Apa ini? Wah, bisik-bisik ke tetangga. Wah, dadak bisik-bisik iki mesti iki wati iki angel iki. Lagune napa mboten usah? Oh nggih. iya. Saking Polda Berlin, titip salam buat Bapak Mogol, lagunya Tembang Oh Kangen. iya, Bapak Mogol dititipin salam dari Polda Berlin ini di Iya. sini kawan-kawannya. Coba Bapak Mogol di rumah ini Mas bila ingin bertemu Iya, langsung di atau sini. berpelukan atau bercium-ciuman kangen-kangen juga mau jadi masalah. Lanang pada lanang kok berciuman iku lho. Ya ora masalah jengene kanca kaya dulur. Suwe nek jengene kangen iki suwe ra ketemu ya sapa ngerti salaman. Berpelukan langsung enak. Lu ora masalah lho rumahmu. Halo Mbak, ya Allah senengane pengurus iki. Iya seneng Mbak Indah juga, Oh Mbak iya. Indah. Wah, tak ki kabeh lah Terima seneng iki. kasih. Wah, Wah, luar terima biasa. kasih, Ini baru-baru. minta lagu nggih? Minta lagu ndak? Kusumaning Ratri. Iya, Kusumaning Ratri ku iku lho. Mosok gak roh Kusumaning Ratri? Kusumaning Ratri. Nah, Saiki judul lagu dijupuk lirike. niku judulnya mboten Kusumaning Ratri, Mbak Cantik. Pak Kusuma Budaya iku. Pak D. Apa sayang? Mau dari Mas Agus, pasukan Bulusi Adat Cinta Merah Jambu ya. Ini Mbak juga Lola. Cinta Merah Jambu dari Pak Ali Kudus buat Bulan Pak nanti. Toyo CS. Iki juga Merah Jambu dari Pak Ali Kudus buat Pak Toyo CS. Apa? Apa iki? Dolanan nanti. Nganu Lirik ana lirike iku dolanan ati. Rah aku. Pokoknya meluan. Gak. Ya wis lah, gak, Mas, gak Mas. Oh, gong nyantol iki dolanan ati. Cinta Merah Jambu ya. Apa? Kangen ning ati. Lu pisanan mau wes sik. Iya. Ya. Ya, monggo Cinta Merah Jambu. Tinggo ae iki. An. Capture. Aku melu. Hey! Wes go buta abang apa nang. Ah!
Selamat malam semuanya. Ini kena Ih, anune gue tek gugur. Gugur. Apa? Apa? Kaper. Iya, Romi ki loro. Gatelan iki kok. Masa adus seneh kowe mau bar gambyong adus iki engko ape adus seneh. Ya karena aku dikit apa Pak Tuhan. Tambal ban pakainya Pak. Sing akeh ya Pak. Ya, Pak. Pak pesulap iki. Oke, yo engko pokoke tak aturi. Lagune apa, Cin? Ana Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Terus sing mase mau terserah tambal bang. Oke, mana Kusuma Wijaya Mas? Mangga langsung diputer langsung. Tembang kangen juga Polda Berlin. Oh, gak sudah sembarang. Oh iya, oke, cus. Kusuma Wijaya. Iya. Kayak nyanyi kap. Kayak nyanyi ke. Hey.
Iya Pak Tua iki Antri dong, Pak. Mandek. Musik yang lagi mandek mau kon bablas masam YouTube piye lah Pak. Iya, YouTube ae kadang kala ono iklane ya, Ono Rom iklane ya. ya. Nek nang kene gak ono iklane lah, Yuk, Cin. gak tiba iklan Apa iki, kuwi Mam. sing tak iklanno ya? Kowe. Iklannya terus apa iki? Wes, sekarang aku sudah tidak gendut lagi, aku terasa langsing karena memakai Consui Slimming Shoot. Oh iya, bener-bener meneng ae. Aku rahasia aku nek lagi buncit-buncite kok sa. Tapi saiki kowe nek tak sawang pancen seksoi kowe. Wis terepes to? Langsing banget. Iya, berkat apa? Gusui Slimming Suit. Konsui Slimming Suit. Coba dilos kowe wetenge. Arah macam ngono. Oke, bercanda, bercanda. Krungu wonge gak ya? Krungu iki mekakalan mesti. Oke, yuk Mas, wonten tembang kangen nggih Mas. Nggih, dari dari Polda Berlin. Salam buat Mas Mogol ya. Iya. Mas Mogol kuwi sapa to, Cek? Mas. Lek Facebooknya Lek Mogol. Lek Mogol yang sekarang sudah tidak Mogol lagi. Iya, Yuk, karena Mogol. sudah mateng banget. Ayo, Dut. Bosemi ayam, BML semuanya. Iya, iya, iya. Heha. Wey. Ha. Ayo. Waya Hey, wengi oh, udan hey. krimis ra uwis-uwis. Hey. Banyu kang Iya. tumetes dadi saksi kanggo nangis. Wong sing tak tresnani tega ninggalake aku. Suwung jroning uripku yen ora Hey. ono Ha, sing Hey. Suwung Ha, hey, ha. Hey, ha, hey. Hey, ha, hey. Hey, hey. Rasa kang Iya. gampang agawe lara dadaku lewat tambang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rino Asroy. Yo. Hey, ha. Hey, ha, hey. Hey, ha, hey. Hey, ha, hey. Wey. Ha. aku tresno apa pancen sliramu wis ora krasa aku titip sayang tresno kumbang sliramu ora bisa ilang Wey. Ha, hey, ha. Hey, ha, hey. Hey, ha, hey. Iya. Wayo. Glunding dandan. Glunding dandan. Glunding dandan. Soplak, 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 soplak. Hey, ha, hey, hey, ha. Glunding dandan. Glunding dandan. Glunding dandan. Soplak, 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 soplak. Ayo. Hey, ha, hey. Hey, ha, hey. Hey, ha, hey. Wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora
pun sampun kula Ya, aturi wonten sudah. dagangan. Iya, pokoknya nanti salamnya langsung sampaikan ya, Cin. Ya. Heeh. Di saiki ae piye? Ayo, medun saiki ya. Sakniki Pak, salame Pak. Tak medun aku Pak. Sik ya, Dek ya. Oh, sampean pen mriko Oh, wis iya, ora. iya, Gak iya, sida wis. medun, Rom, cara medun kan kene gak balik ya, Rom ya. Kok tadi sih. Iya. Ya, penaturi wonten tambal ban, kok bar tambal ban rampung. Coba Pak Mut kok kan nderek